Saking panjenipun Bapa Lasidi Ibu Sarti ingkang pidalem wonten ing Desa Njrai Dukuh Jiwa RT sekawan RW 3 Gunung Wungkal Kabupaten Pati. Nek kurang arani Lasidi niku sisa jurang mergo bar keglundung meh mati urip beneh. Datengipun saking panjenipun Bapa Lasidi kagem para sutresna budaya pandemenangan beksan tayub mbok bilih longgari wedal rena ing penggalih kapareng dipun aturi rawuh wonten ing dalemipun Bapa Lasidi ingkang pidalem wonten ing Dukuh Jiwa Njrai RT sekawan RW 3 Kecamatan Gunung Wungkal Kabupaten Pati. Lasidi nggih, Pak Lasidi nggih. Lasidi. Oh nggih. Sing priyayine cilik bekikil. Kaya Setiaki cara wayange. Lah diaturi napa niku? Sadhe makinipun panjenenganipun Pak Lasidi badhe kagungan kajat dados darmane sepuh mula kerameaken misalkan Mojo putranipun sarau panjenengan mangket badhe dipun pargya langen beksan tayub sedinten sedalu natas. Nggih, paradene seniwatinipun ingkang dipun timbali wonten cacahipun 1 2 3 4 5 6 8 wonten 8. Nggih, wonten 8. Nggih menika panjenenganipun Ibu Mariatun saking Pati, Ibu Jimah, Ibu Ira saking Jepara, Ibu Supri saking Pati, Ibu Novi saking Pati, Ibu Kris saking Pati, Ibu Kanti Asmoro saking Jepara, so Ibu Sri Sunarsi saking Jeluwak Pati. Nggih. Kanthi karameaken kanca karawitan Cipta Laras saking Kucawangi, pranata adicara panjenenganipun Bapak Sumijan. Kono ora dijak lho Mas ya. Kang Saidi ora dijak iki aku entok iki. Neng aku moro, neng aku moro. Ya moro kena. Ning njaluk bayaran aja ya. Ora. Nggih, makaten sadherek sasampunipun panjenenganipun Bapak Lasidi sakaryan garwa ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Pramila titikal dengan sonten menika ndungkap titiwayaning atur pasegan beksan badhe kalajengaken. Nun inggih ingkang sampun sinrat wonten ing Delancang Seta. Wih, Delancang Seta ki apa Mas? Deluwang. Ngono ya. Sepisan panjenenganipun Mbah Sarlan saking Jugo utawi Begawan Sarlan saking Telatan Jugo. Sopanjenenganipun Bapak Kardi saking Jugo, Bapak Sumarlan saking Jugo, Bapak Abang saking Tempur, Bapak Haryanto saking Medono, Bapak Katijan ACDC saking Medono, Bapak Lujeng saking Sidomukti, Bapak Sukir saking Medono, Bapak Jari saking Koluro, Bapak Suwardo saking Sulo, Bapak Matori saking Singon, Sumawono Bapak Ramijan saking Ngerancang. Bila dereng pono mangke kula wangsuli menggapa segan wali sampuripun nggih panjenenganipun Bapak Tarno saking Drojo Tulaan, Bapak Lasno saking Jenon, Bapak Warjo saking Tempur, Bapak Pairan saking Tempur, Bapak Sungkono saking Mentaos, Bapak Wandi saking Rambe, Bapak Artono saking Jugo, Bapak Daryanto saking Jugo, Bapak Tono saking Jugo, Bapak Sugiharso saking Kaliaman, Bapak Mito saking Kaliaman, Sumawono Bapak Suwarso saking Belingo. Nggih, semoga priyantun sekawan likur ingkang sampun sinrat, ingkang sampun sinebat kepareng jenger saking papan palenggan lumaksana wonten ing Sasana Agung pambeksan. Kaya dumateng panjenenganipun ingkang sampun sinebat ngersakaken gedhing menapa panyuwunipun gedhing nyumangkaken. Guntur munggahipun mancing. Oh nggih, Guntur munggahipun mancing. Monggo pun tindingi. Seranane wong yen betapa kurang goleh.
ngelinga salat jatmika yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis reasme sesama sareng manungsa sami mancara tejane penda tumuruning wahyu katentreman wonten ing dalemipun Bapa Basuna yen Cinandra ya guntur mangsa ndeng candrane gonjang kancing iki wis sapa yo jumeneng yo sinuget kacarita ing wau gandya kang kamusya gandya kang winursita laksitaning adicara beksa ing pikalenggan siang menika mriki ingkang badhe nyariani beksa para priyangga sekawan likur ingkang sampun kasebat ngatur sumangga enggal-enggal jengkar saking papan palenggan lumaksana wonten ing sasana agung pambeksan nggih kasebat panjenenganipun Begawan Carlan saking Juga panjenenganipun Bapak Kardi saking Juga Bapak Sumarlan saking Juga Bapak Abang saking Tempur Bapak Haryanto saking Medana Bapak Katijan saking Medana sumawana boten katinggalan Bapak Lujeng saking Sidomukti Bapak Sukir saking Medana Bapak Jari saking Koluro Bapak Swardo saking Sulo Bapak Maturi saking Singon sumawana Bapak Ramijan saking Rancang minangka walik sampuring mangke kunjo panjenenganipun Bapak Tarno Bapak Lasno saking Jenon Bapak Warjo saking Tempur Bapak Pairan saking Tempur Bapak Sungkono saking Mentaos Bapak Wandi saking Rambe Bapak Artono saking Juga Bapak Daryanto saking Juga Bapak Tono saking Juga Bapak Suwarso saking Kaliaman Bapak Mito saking Kaliaman sumawana Bapak Suwarso saking Bingo mangkono atur pasegan ingkang badhe nyaran beksa ingkang sampun kula waos kalamun sampun kawiyosing lati kurang satu depan kurang satu jiro lupat 11 kurang satu jih ngajeng kirang setunggal wingking kirang setunggal kirang priyantun kalih jih Pak Matori saking Singon sampun wonten Bapak Matori saking Singon sinten ingkang minggah niki monggo nggih Bapak Surani monggo nggih Pak Surani monggo sampuripun pundi Lede sing ora nggo sampur sapa
wingking kirang sunggal. Ya Mas Saidi kirang tunggal. Nggih, niki kirang setunggal. Nggih. Kunjuk Pak Suwardi. 11, nggih. 1. Nggih, 1. Oke, 1. Ayo. Sik, Bro. Su. Sik. Sik. Iki lho wis munggah. Oh. Oh, mriki wingking. Oke. Ai. Yo, Pak Di saka Wirasari. Oh, Ora saka Wirasari. jangkep. Yo. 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 Pak Di saka Nangka iki. Oh. Yo. Pak, Satriya ing Jodipati kakator dhuwur sarta gegirisi kedheka sintar Jogja ikut mangun lacatra lamun ngendika gara-gara pendo guntur ing mangsa randha dadi tatu kulit ada padha kaya ana wong wadon sing nggawa angkring lunga nyang kali nggawa apa-apa ya. Enjin iki mboten napa-napa lho, Pak. Ketoke gombal rusuh kae. Saake ora di mesin cuci ya kae. Enjin. Mancing pinggir kali kene. Kebenaran cedhak wong ayu ngombai. Tayo eta jawabe. Eman ora ana sing ngancani.
cedhaki ya tak kancani sejatine ana sing tresno kowe kene wae oh Ambak aja godho saking tresnane oh nyata tresno jaluk apa ayo padha barengan kandha wong tuwa se oh eh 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 ya ya yo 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 buka suci mancing pinggir kali kene kebenaran cedhak wong ayu ngombai taingo eta jawabe eman-eman ora ana sing ngancani sapa kowe engak-engok tak kancani apa wis ana sing duwe tak cedhaki tak kancani sejatine atiku tresno kowe kene wae jalukmu apa se yo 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 ayo padha barengan kandha wong tuwa oh se lagek laris-larise 8-10 Mas jalukane 8-10 nggawa jangkrik iki ana juragan jangkrik 10 jangkrik genggong jalukane Jendro Mas injing bidal gumuruh saking jroning Kurawa gung ingkang bala puspa obrol busanane ira Surya Wedalira obrol busanane ira Surya Wedalira saking jala Lidi nalikaning ring wong agung tansah sumedi sira kang bala lara punapa to mirengsun prihatin waspaku mijil tudatan pokarya Sri dina naning pamiat busana bal-balan kostime biru ugal-ugalan aja padha ditiru Jendela
aja ono berarti papat saklimane ya yo ya rok-rok gemblek klapane persis aku ya Bu ya tenan yo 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 sarung ikat dinggo blangkon ya kan Saidi yo Yes. Aku seneng yen sliramu teko kene tak kira sliramu ora glabe jebulane SMS ku mbok gatekke aku seneng kowe teko rene jangkrinya dikileni ngerek Kendes luweh marati oh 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 jangkrik mangan lombok diwadahi nok pelok ae pakane suket teki dikileni buka siji jangkrik genggong jangkrik genggong wong urip ning jero
ah. uripne jero kumpul kang samu Ya Kang Saidi, saiki bagiane jenengan. Oke. Jih, tripe gedang raja, Kripik padha rasa. gedang. Gedang